Ayo ya. Aku apa? Kok iki karo aku apa? Kuwe wis lali omah. Apa, Guys? Yo jenenge belajar kok. Ayo, Pak. Gapat. Kuwe wis lali omah, ora uli-ulian. Senengane dolan ning karaokean, gandengi penyanyi ora cukup siji. Karo nyangkinge Apa kuwi? kunci. Masa yo ngono lakune. Lah piye? Cekelane botol. Olahe kaya wong tolong. Ayo balik. Ngono lho, Papa. Tahu. Ngono jare Po Winter. Wah, joget aku. Terus langsung nang Bali ya.